Saiki contoh, kowe ndek bojo. Bagus ning arang-arang ning omah. Karo ora patek bagus ning omah. Karo wonge biasa rada bagus ning omah kowe milih ndi? Milih bagus di rumah terus. Pinter ngaji. Pinter ngaji. Nah, berarti kuwi aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Mas, kontrolnya dialet ya segede Mas. Nggih. Dikurangi kontrolnya. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh bini sepuh, kathah ingkang rawuh, ketua MUI, ketua Nahdlatul Ulama Muhammadiyah, guru kami, orang tua kami, Bapak Wali Kota Magelang, Mas Sigit, kalian keluarga, terutama datang yang mewakafkan tanah ini, teman-teman dari Kasima. Kowe mau ora disebut, nek aku tak sebut. Sing ayu-ayu malah ra disebut sebab sing rawuh wong tua-tua dadi rada kaget. Nggih. Sedaya ingkang rawuh, saya terima kasih Pak Wali. Enggak pernah istirahat ngundang saya. Setiap tahun hampir 4 kali. Terakhir hujan-hujan di sini ya Pak Wali. Aku ngerti maksudnya pidato jenengan lho, pembangunanku apik, nek iso terusno anakku jane arep ngomong ngono mau. Jane arep ngomong ngono. Ya, ora apa-apa wong jane aku pidatone kene ya isih rada anu, Pak, isih rada gembrebek ya wong. Jane Pak Lekku dhewe ya melu nyalon ora dadi Pak Mat Sabitur Wafa, itu Pak Lek saya, Pak, ning mboten entuk rekomendasi kalah kali anake jenengan. Nggih mboten napa-napa wong pancen rezeki nggih Pak nggih. Sing nom, sing gagah nggih Mas. Selamat nggih Mas. Nggih. Aja lali engko nek wis dadi aja lali masjid didadekke, pakmu seneng masjid, pakmu seneng ngaji, kowe ceh nom aja seneng wiwoyo-woyo wae. Nom wis wayahe seneng-seneng nek dikai amanat sing hati-hati ya Mas. Akeh wong nalika melarat kuat yang sugih ora kuat. Akan kok dadi rakyat kuat dadi pejabat ra kuat. Tenan. Wong kowe ceh nom bagus, kowe cedak Kopeng, cedak Bandungan, hati-hati tenan. Kudu ning hati-hati nggih. Nggih. Ngeten kula pidato nggih santai mawon. Kula nggih mboten dangu, satu alasannya sudah siang, dua protokol kesehatan. Nggih. Saya menyesuaikan wingi kula nggih ngeten iki Pak, kali Pak Bupati, kali Ketua DPRD Boyolali nggih ngeten iki Pak. Jadi pemenjenengan gawe rumah sakit apik, gawe masjid apik ya ora sae maneman Pak Wali, wong dudu duitmu. Iya nggih.
Ini kan buatan duit, jadi kebijakan pemerintah ya harus memihak ngoten niku Pak, insyaallah berkah. Nek Pak Wali niku berkah insyaallah. Wong ngundang aku pengajian yo ora tau nyang sangger munggah panggung mesti dimboi. Iki Pak Wali kota niki. Mbah niki engko melu pandemi apa ora ora ngerti aku. Enggak, wow. Nek saya sudah saya wakaf. Kalau saya punya tanah semuanya saya wakafkan kepada pesantren saya. Saya bilang sama anak-anak saya, "Nak, aku ndek mobil, ndek omah, ndek tanah. Saiki tak nggih pondok. Kowe nek arep numpak mobil bapakmu, arep nganggone tanah iki, kowe syaratnya itu iso ngaji. Aku hanya sedikit tidak mewakafkan di pojok itu untuk rumah tinggal kita. Semua tanah ini kita wakafkan untuk pesantren. Kula ngoten, Pak, kecuali usaha. Ya, kula nggih ndek toko, Pak, ndek usaha, Pak. Dadi pomo pandemi ngene iki ya ora patek kuwatir. Dadi pomo lambeku ora payu ngono silit bebekku ya do mendok. Dadi lambe ra payu silit bebeke ya payu. Kepada yang mewakafkan tanah ini saya mengucapkan selamat, Pak. Kenapa selamat? Banyak orang yang wakaf tapi tidak segera dibangun, Pak, karena berbagai alasan. Niki di ngeke wakaf, wali kota pidato langsung, sambutan. Wah, jenengan yang wakaf itu seneng, Pak. Banyak orang yang wakafkan tanah nggak mau nerima, Pak. Amarga nggak ada waktu. Niki dibangun ke cedak dalam wali kota, gitu. Anaknya nyalon, wah, wis. Jadi mboten usah kuwatir niki. Ning sing kula bingung di Mekah, Madinah, dhuwure joglo. Aja-aja kok jamaah malah bingung ki masjid apa bangunan terus ning masjid. Sing dimedeni kan niku. Padahal janji Allah, siapapun yang memimpin negara, dia memikirkan 5 perkara ini, sudah aku pastikan dapat bantuan ketika dalam kesulitan dunia dan akhirat. Niki Pak Wali Kota. Siji, mikir kayak anak-anak yatim. Siji, wah rasa mikir urip penjenengan nanti dipikir oleh Allah karena kau memikirkan kasih sayang Rasul. Pak jenengan kok ngurusi kekasihnya Rasul anak-anak yatim, udah diurus. Wong kamu mengurusi kekasihnya kok. Wong kula ngurusi anake bapak marotua, wah aku dikai warisan kok. Siapa yang mengurus anak-anak yatim, janda-janda tua yang anak-anaknya tidak mampu memuliakan orang tuanya itu, kemudian kau membantunya, kamu pengganti rezeki dan kau anugerahkan rezeki tanpa harus memintanya. Jadi nek wong tua wis ora kuat nyambut gawe jenengan bantu, pada anak-anaknya tidak mampu untuk memuliakannya, bantulah. Wah niku. Insyaallah mulia. Niki Mas, nggih. Mas, nek dadi wali kota ngurusi rondo-rondo tua sing nom aku sing ngurus iso aku sana. Yang ketiga, siapa yang mengurus rumah Allah? Masjid, lembaga-lembaga pendidikan, ya, dengan berbagai kebijakan dan kau nggak usah minta, kau menempati rumahku. Aku datang setiap saat di rumah itu kepada para panitia yang nanti akan membangun masjid. So khawatir toh, rezekinya akan dimuliakan, dimudahkan oleh Allah. Ya. Yang keempat, siapa ini yang paling penting? Siapa yang mengurus? Orang-orang yang memuliakan agama Allah, yang mengajarkan ilmu agama, yang membuat orang itu bisa membedakan halal dan haram. Tidak usah kau memintaku, akan kuberi karena kau menjaga nur cahaya Islamku. Guru, ustadz, imam masjid ki mulyakno apa meneh eneng kiai, imam masjid, mengimami masjid kerjaannya berkurang. Karena dia lebih mencintai kepada masjid itu sehingga dia mengejar duniawi untuk bekerja. Maka orang itu kamu bantu, kamu akan dimuliakan oleh Allah. Eneng kiai imam masjid terus rapat nyambut gawe, utawa orang nyambut dia kamu takut masjidnya sepi, bantulah. Kita dengar 4 bulan ini yang terakhir ada di Pasuruan. Pak Kiai Baidowi 3 tahun jasadnya masih utuh. Karena apa sepanjang hidup ngaji neng pondok, anak-anak pokoke mam saenenge. Wis lho diurus oleh sak tekan jasate. Ya, tekan jasate ya. Dan yang kelima, iki kanggo Pak TNI Polri niki. Siapa yang menjaga umatku untuk taat beribadah sehingga terhindar dari gangguan kriminal, maka akan jaga hidupnya. Niku Pak polisi niku. Mula ngeten iki ya protokol kesehatan ya juga galak-galak. Nek dangdut campur sari diizinke ndang pengajian kudu izin terus piye ngono ki lak ya ora bener to Pak polisi. Lho aja guyang-guyu Pak iki rembug tuwa nek kosidahan kiai ning ngene ya diizinke protokol kesehatan ngono. Malah ngaji ora entuk, ning pasar entuk. Dangdut campur sari malah nonton ning ngarep darah dosa ngono ki Pak polisi.
ini saya ceramah nggak ada setengah jam loh. Ini saya, apalagi loh, mohon maaf kepada yang mewakafkan tanah ini, kepada siapa saja. Emang bumi ini milik kita? Enggak. Lillahi ma fis samawati wal ardh. Bumi langit itu milik Allah. Walaupun hanya hak guna pakai. Jadi betul keluarga ini mewakafkan tanah ini yang kembali kepada Allah kan minimal 4. Yang kamu gunakan untuk jihad fisabilillah. Jihad ora perang, terus nantang TNI Polri ora. Jihad yo marai ngaji yo mulang niku jihad. Mula ora eneng wong mondok ke anak, ngajak ke anak kok ngasih wong tuane melarat. Ora eneng. Janji Allah kok. Ya Mas. 2, harta yang kamu gunakan untuk membangun rumah Allah, masjid, wakaf ini iki. Kan ono ceritane to, Pak. Zaman riyen niku duwe anak 4, Bu. Warisane didum ki angel. Sebab ana sing kali, ana sing tanah, ana sing kebon, ana sing pinggir jalan. Akhirnya orang tuanya rapat ngene wae, nek didum untuk sithik-sithik malah engko rebutan dadi fitnah. Akhirnya tanah itu dijual, diberikan tanah pinggir jalan kemudian dibuat masjid. Yang mewakafkan tanah itu pesan, anak-anakku, tanpa sepengetahuan aku telah menjual semua tanah-tanahku. Itu hakku. Aku khawatir karena ilmu agamamu yang kurang, ilmumu yang kurang membuat kau rebutan tanah itu dan menjadi berkah bagi orang lain untuk keplok tangan dan menjadi musibah buat aku dan keluargaku. Anakku, tanah itu telah aku jual dan sekarang sudah aku berikan tanah pinggir jalan untuk dibuat masjid. Kalau engkau tidak mau ke masjid nggak apa-apa. Andaikan Allah mengambilku hari ini mati, aku sudah ikhlas. Karena aku telah menyelamatkan asetku terpenting untuk tidak membagi warisan kepada orang yang tidak berakhlak. Silahkan kalau kamu mau menggugat. Anak itu. Kemudian yang mewakafkan tanah ini berpesan kepada bank masjid. Aku minta satu saja. Sepanjang nanti masjid sudah jadi, bacakan Fatihah untuk anak-anakku. Sehingga anakku mendapat pengganti dari warisan yang telah aku berikan kepada jalan Allah ini. Tenan Pak, masjid dibangun jadi, anak-anaknya, cucu-cucunya melanjutkan pembangunan masjid dan sekarang menjadi perguruan tinggi besar di Jawa Timur. Ngono kuwi. Dadi anak ngati Pak Jombo eman-eman, Pak. Ya. Kuwi sing nggo ngene-ngene iki sing awet, sing nomor 3 nggo sedekah, ngono kuwi. Iki men gentenan, saiki tanahmu sok tanahe anak putumu. Saiki omahmu sok omahe anak putumu. Saiki mobilmu sok mobil anak putumu. Kuwi nek ra ditarik dilir. Ya kasih manyanyi siji, linggih bayaran kok meninggal. Lagune dipikul pundak bakal mati. Mbak Anit meteng nah iki. Lah ya Allah Gusti, setahun nek meteng ping 3, 4 tahun nek meteng ping 3 ya Allah. Iki meteng tenan iki. Iya ya meteng nah. Ya Allah alhamdulillah. Berarti anak kelima ini. Ya Allah ya Allah. Aduh ya Allah. Endi sing nyanyi endi? Sing nyanyi sapa iki? Mbak Maya, cedak kene. Mohon maaf Pak Wali Kota, andekan ini yang datang cuma 100, besok sudah saya tampilkan di YouTube. View saya sudah 7.900.000. Hapus bayaran saka Mbah Google. Sekhona Google. Ya, nah kene Mbak Maya. Iya.
banjur ida kullu nafsin dha'iqatul maut wa likulli ummatin ajal. Golongane kafir raswe awakmu bakal dipikul pundaan raswe awakmu bakal dipikul pundaan mlaku kubur ulasmu dibuka orang bumi banjur diita-ita mlaku kubur ulasmu dibuka orang bumi banjur diida-ida. Pak Wali Kota ngurmati Kasimah Pak, wong acara wis 2 jam mboten nyanyi. Nggih mesake dandan niku nggih dangu wong suwe mboten entuk tanggapan. Suwe mboten main wis ora tau ngajak. Aku pendak dino isih payu jane. Nggih. Mbon sakniki mulai ngaji. Pas niki saya durasinya kan 30 menit. Ini sudah 20 menit jadi masih ada 12 menit dengan doa. Nggih. Ya menyesuaikan to pandemi kok. Ngeten Pak Wali Kota, kalau mengeliki dateng panjenengan sok nek wis tekani zaman. Ya, biyen anak wedi karo wong tua, saiki wong tua sing wedi karo anak. Biyen sithik wong pinter ning akeh wong bener, saiki wong pinter ning sithik sing bener. Kemudian ditandai dengan 4 perkara. Siji, orang sudah tidak bisa menikmati duniawi lagi. Ra iso saiki, wis ra iso ngelemke duniawi. Rada angel saiki. Yang kedua, bila musibah atau penyakit tahun sudah melimpah di kampung itu. Dan yang ketiga, para pemimpin sudah memikirkan golongan dan pribadinya sendiri. Dan yang keempat, para tokoh agama, para penganjur agama sudah tidak ikhlas lagi. Dia lebih memikirkan keselamatan pribadi golongannya. Ya do pasang tarif, kecuali sing pidato nang kene nggih. Maka kau akan bisa diselamatkan minimal dengan 5 rumah. Dadi nek wis ngono kuwi, saya ada 5 rumah sing bakal nyelametake awakmu. Sing ranking 1 tentu rumah Allah, masjid niki. Kowe harus selamat nang masjid. Itu ranking 1. Wong kok adoh saka masjid. Berarti jauh dari rukuk dan sujud. Maka kesempurnaan Islam, kecintaan kepada Nabi, kecintaan kepada Islam ditutup dengan ibadah haji. Dan salah satu tanda orang itu cinta kepada Nabi adalah mencintai tanah Mekah, Madinah. Nek neng pejabat, omahe apik, mobil apik, tanah duwe kok ora kaji, kowe Islame ra patek cetha kowe. Kok aku pidato ngene kok ketoke do nunduk ki krasa. Lah. Titelane wong krasa loro, 1 kiai pidato etok-etok dolanan HP. Lah kowe krasa kowe. Loh. Coba nyuwun sewu, Mas sapa ki putrane Pak Wali ki jenenge? Ngene, Mas Aji ngene. Ngene lho, Cik. Ya umure padha anakku mbarep kok.
Saya sudah 51 tahun Mas Aji. Ya. Saya mengingatkan kepada kita semua. Sing nomor siji. Tanda-tanda orang yang mulia di sisi Allah. Diselamatkan oleh Allah. Datang ke masjid Mas. Ya Mas. Menjenengan rasa kampanye jamaah ngono wis. Salat duha kok setahun pisan pas Idul Adha. Ya, rapat-rapat, salat. Ojo ngerekke salat Mas. Bapakmu ki salat tidak pernah ditinggalkan. Bapakmu seneng ngundang kiai, ya. Ngono ki mbok teruske esuk nek kowe dadi wali kota. Wali kota anyar syukuran ngundang dangdut roke pendek kowe melu dosa kowe. Ngundang Kasimang, ngundang Fauzi niki. Ning aja semono terus dimboi. Sama sing meniki Kyai Gragas mengenyam menurut. Ya. Kenapa Mas? Kok saya menyampaikan rumah Allah? Lu masjid rukun Islam yang kelima itu Mekah Madinah. Mekah Madinah itu salah satu tanda cinta Rasul. Orang yang cinta kepada Rasul salah satunya adalah mencintai tanah Mekah Madinah. Mulawang orang masjid ki maka bahasanya Al-Qur'an iya kan budu iya kan nasta'in sembah Allah kayak jaluk tulung. Kenapa kalau disebut umul kitab? Karena sumber kemuliaan di sholat itu. Sehingga orang itu di akhirat kalau nggak sholat, mbok ngamali akeh kaya ngopo ora sholat tetep ngerokok. Siji neng masjid Mas, tenan ya. Iki bombong, iki sing paling berat iki sing omahe cedhak-cedhak kene iki. Kuwi kudu makmurke masjid kuwi. Nek sing wakaf nu ora rene wong ning Jogja. Aku rene pisan yo paling nek mulut Nabi Isra Mi'raj gitu. Kuwi nek ana anggaran nek ora ya mbah. Kita Bu ya Mbak Dian ya. Niki Mbak Dian. Loh. Kok uang sangat nang masjid? Sudahlah, hilang susahmu. Tukang kendangan ketok. Niki, kuliah rampung rum. Dolanan kendang kuliah rampung. Niki kuliah jane mriki niki cedhik niki. Apa iki? UMM Pak niki. Niki. Kuliah rampung. Pacaran terus. Tarik ses. Yang kedua, kok ingin selamat? Berkumpullah dengan orang tiga ini. Jadikan satu. Bil ilmi, bi qiraatil Quran, bi dzikrillah, sholawat. 4 mohon maaf. Kue kumpul karo orang yang berilmu, tapi ilmunya itu dibandingin dengan qiraatil Quran, zikir dan membaca sholawat. Tidak semua orang pintar itu bermanfaat kalau tidak diimbangi dengan Quran sebagai syifa, zikir sebagai penenang, sholawat sebagai penolong. Jadi orang dianggap pintar itu dibarengi dengan 3 Pak. Kau ngali mau kaya ngapa profesor doktor. Aku dikonco Pak profesor doktor. Hebat nalika nang kantor. Tekan ngomah sentak bojone ndekem ra iso omong kok. Loh, saya ini dosen Pak, Aku lulus itu tahun 98. Sampai sekarang jadi dosen Pak walaupun nggak pegawai negeri. Kenapa? Jadi Pak Wali Kota selama tua berilmu harus qiraatil Quran sebagai obat daripada segala penyakit. Kemudian zikir alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bil tatma'innul qulub. Hatinya tenang. Nggih, matur suwun Bu. Nggih, matur napa-napa Bu. Nggih. Ditawake Bu monggo ngoten. Nah, nggih. Nen kali bojo ora tawa-tawa monggo maksud berarti. Jadi kalau ada imam, ada kiai, siapapun titelnya, dia berilmu tapi nggak pahami Al-Quran, tidak pernah zikir, tidak pernah bersolawat, tidak akan pernah diselamatkan oleh Allah. Yang diselamatkan oleh Allah, carilah kiai, carilah pemimpin. Dia pintar dalam ilmunya, tetapi dia baca Quran, zikir dan sholawat, walau bisir dengan kelembutan. Karena kalau tidak begitu dia tidak akan punya kasih sayang agamanya, bahkan menjadi pemicu untuk saling bentrok. Allahu Akbar. Polisi ini Pak Setio, suka Magelang padahal dia Islam. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Mula Pak nek wong nesu ngoten niku jenengan nek ene wong ilmu ngotot jenengan siji maca Quran. Saisone kul wallahu ahad ping 3 ya. Bar kuwi terus zikir sing paling apik niku kula warai Pak Setyo mumpung ketemu kiai nek tenggen kula kan dadak gula teh ning kene ora sah.
Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah itu tasbih, walhamdulillah tahmid, wala ilaha illallah tahlil, Allah wallahu akbar itu takbir. Wis mengalahkan mereka. Jenengan ki mantuk-mantuk niki mun tau nglampahi napa etok-etok ora ngerti Pak Setyo. Oh sampun syukur niku ngeten. Bapak Ibu yang saya hormati. Oh kalau begitu Ustadz, kita selamat kepada Allah. Bacalah Quran, berzikirlah, bacalah surat, karena ilmu itu hanya menghantarkan baik dan buruk, halal dan haram. Oh ngono ya Pak Fauzi. Nah, yang ketiga, kalau engkau ingin diselamatkan oleh Allah di saat mal'unun rusak, yang ketiga adalah jangan putuskan tali silaturahmi. Mas, Bapak tidak pernah silaturahmi, putus. Ngajal. Mengkres make mencari tindak, kepala dia do dijak ngene iki. Jenengan sok yo ngono Mas, isih nom, ngono. Silaturahmi ketemu karo wong sugih tambah semangate, ketemu karo wong kere tambah syukure, ketemu karo wong pinter tambah ilmune, ketemu karo wong kalau brengkele nguji kesabarane, ketemu kanca partai gedhekke udute ya to. Ora apa-apa merokok tidak mengganggu kesehatan, merokok jangan takut mati, kan ada korek bisa menghidupkan lagi. Udut meneh. Angger silaturahmi enak. Wis to. Makanya saya di mana saja Pak Wali Kota, kepada siapa saja saya enak saya. Apalagi ketemu sama kiai sepuh, waduh nikmat. Masya Allah. Jangan putuskan tali selamat wis to. Apalagi nanti Pak Sigit jenengan purna seneng silaturahmi, ketemu siapa saja enak Pak. Apalagi setiap saya ngaji nih ketua MUI, ketua NU gitu, ngaji yo kowe. Wong NU kok josen sinau karo wong Muhammadiyah, wong Muhammadiyah josen karo wong NU, wong NU Muhammadiyah josen sinau karo wong MTA, wong MTA josen sinau karo wong NU karo Muhammadiyah. Ngono ngene ora fanatik Pak, ora nang masjid NU, ora nang masjid Muhammadiyah, ora nang masjid MTA, masjid ya masjid nggo salat. Lho. Nggih Pak nggih. Mulane iki mumpung enten masjid ngeten iki Pak, kesilaturahmi. Nggih. Nek wis silaturahmi dadi wis. Karena memutuskan yang namanya silaturahmi itu karena Allah ngomong gini, nek kowe ra tau. Jadi kan Islam itu kan jamaah kabeh to, Nduk. Nduk, Mbak, kowe jenengmu sapa kowe? Aziza. Ngene lho, Ziz. Ya. Aziza. Rukun Islam ono piro? Goming. Iki garek kurang 5 menit jare. Ada 5. Siji apa? Ayo kok ora nyambungan to kowe iki. Tak syuting tak ubuk tak. Siji apa siji? Rukun Islam kok ono 5 siji apa? Syahadat. Syahadat ki modale ati karo lambe, jamaah ati karo lambe. Ya. Siji. Loro apa? Salat ki jamaah. Silaturahmi lagi. 3. Zakat. Zakat ki ana sing nampa, ana sing ngirim, jamaah meneh. Puasa jamaah meneh antarane wetengmu lambemu karo kan wong rusak kan 3 bibudul to'am, bibudul manam, bibudul kalau siji kakan mangan, loro kakan turu, telu kakan ngomong, mulo digawe kon poso. Haji jamaah meneh. Haji ning Mekah Madinah ngono. Haji ning Bandungan ning Kopeng ora iso. Kuwi Haji Mukidi. Apa sing ra jamaah? Mas Haji ngono, pomo kowe esuk dadi wali kota kaya bapakmu, kowe dudu wali kotane PDI, kowe ya wali katane Golkar, ya P3, ya PKS dan lain sebagainya. Ngono. Engko proposal sing PDI sing mbok setujoni liyane ora kowe dosa kowe. Yo ben keplok-keplok ora apa-apa, aku ora mbok undangne ya ora apa-apa nek dadi wali kota isih ngenteni dilantik kok. Lah nggih, lha kowe dudu negarawan kowe PDI-an kowe. Kaya aku sing ngundang sapa wae tetep aku mangkat. Aku ora tang elek-elek grup musik sapa wae sing jejer aku mesti tak alem. Ora disangoni ra apa-apa, diundang neh ra teko, cetha. Oh padha. Aku seneng ngene canom-nom ngono kuwi. Ya Mas, nggih. Nek dadi wali kota itu ibadah. Pun Pak. Mohon tak lanjutkan kembali. Oh silaturahmi wes aman ya. Yang keempat, kalau kau ingin diselamatkan oleh Allah dalam keadaan apapun, lepaskan sikap suudzon. Dawa umur we.
Wele marai cepet mati ki suudon. Pak, sing jenenge masker 3M kuwi mencuci dengan air mengalir, memakai masker dan menjaga jarak itu ikhtiar, Pak. Ning nek pikiranmu banter kowe tetep ya lara. Kuwi ikhtiar duniawi. Nggih, niki Pak Camat niki. Ngono lho, Mat. Jadi 3M itu makanya pemerintah terus bingung piye. Jaga jarak iya tapi ekonomi harus bergerak. Bantuan datang, ngono. Saiki contoh, kowe ndek bojo. Bagus ning arang-arang ning omah. Karo ora patek bagus ning omah. Karo wonge biasa rada bagus ning omah kowe milih ndi? Milih bagus di rumah terus. Pinter ngaji. Pinter ngaji. Nah, berarti kuwi aku. Hidup itu memilih. Duwe bojo masalah, orang duwe bojo masalah, bojo urip masalah, bojo mati masalah, bojo ayu masalah, bojo elek jelas kakean masalah. Ini keluarga ini memilih tanah ini diwakafkan pilihan. Kalau saya sejak dulu begitu. Kudu sebagian tanah kudu diwakafke. Karena ini yang menyelamatkan. Oh ngono ya, hilangkan sifat suudonmu. Neng kene lak pikiranmu lak positif terus, nggih Pak. Ngeten niki, tenan. Nek kula wis husnudzon sepenuhnya bahwa NKRI ada kiai ulama, ada TNI pasti terjaga. War ngamuk-ngamuk wong ngene kok. Aku tau ketemu wong Belanda karo wong Inggris. Napa kowe rawani nyerang Indonesia? Aku rawani. Sebabnya apa? Indonesia tanah yang paling dirahmati oleh Gusti Allah. Piye? Belanda 350 tahun hilang, Jepang diusir. Itu Belanda terusir. Kenapa? Karena tanah dirahmati. Siapapun yang dibuat ulah di negeri ini pasti terusir oleh tanahnya sendiri, Pak. Aku yakin, Pak kuwi. Kurang apa, Pak Lurah? Coba urip neng Magelang. Coba. Ora kuat mangan dikei karo wali kota. Ora kuat berobat gawe ke rumah sakit eneng liver ra bayar. Sing lara malah seneng to. Neng omah omahe elek ning kono kei lampu, beras dilayani. Tanggane do tilik, Bali malah sugih to. Pendidikan gratis. Nek kula pendidikan gratis kaya ten Abu Dhabi mboten setuju, Pak. Mboten setuju. Kenapa? Pahala terbesar orang tua ada mengeluarkan uang untuk pendidikan anaknya. Dia termasuk jihad dan pahala terbesar. Ora setuju aku. Aku mbiyen tau melu rono, Pak. Aku melu teko, Pak, ke sana. Wong pancen negara paling maju. Yo kono pancen dijemput. Tapi nek aku mula-mula iku mbayari anak ora entuk. Anak saya 3, Pak. Di pesantren semua. Sing paling cedhak ten Magelang niki ten Subhanul Waton. Sing barep sakniki pun ten Undip. Ya arep golek bojo sing model kaya ngono kuwi sis. Gelem ora entuk anakku? Gelem ora? Insyaallah. Syaratnya ming siji. Kudu hafal Quran. Belum. Oh, belum lek ora iso kowe. Mbak, sapa iki? Kowe Mbak Dwi. Kowe hafal Fatihah ora? Ngarep tok bismillahirrahmanirrahim tok apal tok karo panutupe. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wis cukup kuwi tak pek dhewe. Sapa sing muni kiai Gragas tak suwe lambemu kenyakan. Oh, mantap ya Allah. Wis suwi ra mlebu, wah engko tak lebokke YouTube ngono. Tonton yo ngene tak edit sing biasa tak pedatoke. Pun Pak, ya. Oh ngono ya Pak Fauzi. Sing terakhir Pak, sing nomor 5. Kowe nek arep selamat, urip sederhana. Selamat kowe, sederhana. Sederhana iki apa perlu mulu, Kang? Kowe iki wah ya Allah, aku dosa paling gedhe iki wong wedok kowe. Nyimpen panganan nang kulkas nganti bosok dosa kowe. Udung pirang-pirang asik nganggo ning lemari, dosa kowe. Ya. Kiai pidato ngomong dhewe iki dosa kowe. Tenan, wis wira ketemu ya, tenan. Ning aku pidato nanya lho kira ora tenang. Makanya sebagai pesan saya terakhir tepat 30 menit kepada Bapak Ibu yang saya hormati menyikapi keadaan yang seperti ini. Bahwa keadaan seperti tidak seburuk apa yang kita bayangkan. Penyakit yang terjadi di Indonesia pada bulan Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November dan sekarang masuk Desember baru 10 bulan.
kok begitu mengeluh di hadapan manusia, di hadapan Allah. Allah niku paling serek nek wong gresula. Allah itu memberi sesuatu itu pasti wis terukur. Wis to, mesti umatku mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wis terukur, aja wedi. Nek aku ora wedi aku. Kok sirahku mumet, sirahmu piye? Endasku mumet, endasmu piye? Ora usah mumet, kabeh mumet. Ya. Aku gara-gara wingi Kapolda DKI karo Jawa Barat digenti kae Pak. Pengajianku nang gone polsek-polsek do dibatalke Pak. Aku melu dadi korban Pak. Padahal ming tingkat kecamatan sebab Kapolseknya wedi karo Kapolrese. Ya, makanya saya begitu ditelepon, ya aku berangkat. Apalagi yang menghendaki Pak Wali Kota. Wah, wis berangkat aku serak mikir apa-apa pokoknya mangkat. Siji, Mas. Saya kasih tahu, Allah memberi sesuatu sudah terukur. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yang kedua, niki kudu tak kandhake Pak wong kula mubalik nggih kudu ngeten niki. Ketika dalam keadaan seperti ini, Rasul mengatakan begini, jangan mudah berbicara, tapi perbanyaklah bersyukur. Sepanjang kau masih bisa rukuk dan sujud, dan kamu bisa makan sehingga tubuhmu masih bisa gunakan untuk sholat, Allah akan memberi jalan yang terbaik di terakhir kehidupanmu. Karena penyakit itu, musibah itu tidak memilih siapapun, dia akan memberi siapapun yang diinginkan oleh Allah. Jadi Pak Nyun Sewu Pak, wis pokoknya ini ditandangi. Wong aneh. Bapak Ibu, yang terakhir, ketika keadaan pandemi seperti ini, Pak Wali Kota, tugas kita hanya dua sebenarnya. Satu ikhtiar dan kedua pasrah. Protokol kesehatan sudah kita lakukan. Ikhtiar dunia seluruh dunia sudah kita lakukan. Vaksin yang tadinya awal November sudah dilakukan, ini harus mundur lagi. Padahal kita telah memesan 200 juta, 100 juta dari Inggris, 100 juta dari Cina, dan akan dipenuhi semuanya. Tapi sampai saat ini walaupun Inggris telah mengatakan 99% sudah akurat, tapi belum bisa dilakukan. Karena faktor lingkungan, faktor cuaca, dan faktor kondisi fisik manusia. Gak bisa Pak. Pokoknya pasrah ya Pak, pokoknya dilakoni. Aku jane setuju ngomong emakku, wis sing loro ditambani, sing mati dipendem, ngono ki jane aku wis setuju aku. Iki kok pidatoku kok ketoke ora patek do dirungokke ngono. Wis ora apa-apa Pak aku. Aku yo ora patek mbok rungokke ora apa-apa. Tugas mung ceramah, sing kei hidayah Gusti Allah. Nggih Bu nggih. Pun matur suwun sanget. Niki sambil peletakan batu pertama Pak Wali kula tak nyuwun lagu siji nggih. Kasiman niki dibayar larang Pak Tetes. Nah, selawat tibil kulub tombo ati nggih. Iya Pak Yai. Mbak Aziza, dah menikah belum? Belum. Oh, belum, ya udah. Tak dapetin kiai ya. Amin. Amin. Kiai Selamat di Solo itu belum menikah itu.
baca Fatihah, semoga pembangunan masjid ini menjadi bagian dari tanda kita mendekatkan diri kepada Allah. Al-Fatihah.